Sebenarnya pas buat mie ayam kemarin ki awakku rapati penak guys. Rasanya ki greges, gembrembeng. Ternyata bukan saya saja yang merasakan gejala seperti itu. Banyak orang di sekitar saya ki yo sambat podo ae awake ki rapo enak. Apa yo nyatu usume to? Dari pagi aku ki wis minta tolong kakak. Kak, ibu awake ra penak tumbas sama yo, ibu pengen istirahat. Lah kok sampai awan ki ora budal-budal mek mbaulet ae. Wis to Bu, masa awan-awanan nae to bubuo. Apa maneh sing Adi Asika. Resani kulkas sing bek belungan wis gue gar ibu damel mie ayam. Akhirnya jam 11 pas weteng bodo luwe aku lagi masuk pawon. Terus terang ya guys, aku ki hampir tidak pernah lo tumbas jangan mateng ki. Apa maneh lemek trimo jangan poman. Hampir tidak pernah. Pisan ki bocah-bocah, bapak ibu bocah-bocah kuwi mesti gembreneng lek aku tumbas jangan mateng ki. Jirine kurang ini, kurang ngono. Alah mbuh lah, yo marem sakjane iki. Tapi lek pas wayang ngene iki awake ra penak, pengen istirahat, ora iso. Koyoke lek wis dadi ibu-ibu iki kok kudu kuat, kudu sehat, ora pareng sakit. Betul enggak guys? Nah, iki videoku tak lanjut sore pas makan mie ayam guys. Padahal lek ku nggodhog mie iki mek sak lilap lho. Sik apa ya bahasa Indonesia ne sak lilap ki? Sak keping. Ngono ki yo ndak telas. Akhirnya yo tak kon ngewangi kakak nelasne. Rumah aku makan iki mangko ra enek rasane to. Mie ayame apa ilatku to sing selindro ki.